Sabar jeneng nyambut gawe kadang ya untuk penghasilan kadang sepi semuanya tak syukuri ya. Loh, wes balik pe mau Mas. Iya dek, Lagi apa Dek mau? lagi blok kok gak sama lama lagi balik Iya. entek dagangan. Alhamdulillah Mas, entek seneng aku. Alhamdulillah ya dek, Iya Mas. sedek lah nek disyukuri kan barokah. Iya penting awake iso diparingi sehat ngono wis alhamdulillah ya Mas. Kerja apa ae dilakoni sepenting halal Dek ya. Lah kowe mau apa Mas? Golek apa? Iki ngene dek, aku golek rasa. Golek rasa? Kok ndi ae mau? Iya wis pokoke kok dandang iki mau. Sing matom sing anu tak. Lah arep kok setono nang ndi iki? Yo tak setara ning gone bos rasa ngono kae. Tapi ngene kok. Tapi iki kan kalau tak setara kan nanggung bos semene dek. Iya. Yo. Ya ben kelompok sik ah. Iya karepku kok ame tak golek ning mbone. Heeh. Nek wis tok akeh tak Disetono. torno. Yo wis nek anu sampean Aku tak gekno kopi sik ya Mas. Heeh. Iki lho nek ape mangan-mangan sik. Iya sik engko dek. Alhamdulillah. Kita ngono ngomong ya beras. Dek. Aku gak usah geno kopi lah. Gak usah Mas. Gak usah. Aku tak nutungno iki bentuk bek sik. Tak makat sik nek aku. Ape mangkat sik? Iya. Ya wis hati-hati ya. Iya dek. Tak makat sik. Muga-muga entuk akeh iki engko timbanane. Saya dek makasih. Ya Mas. Hati-hati no dalan. Wah, dinakno oleh jaman ya. Iki wis sampe jam 1. Kok dado munggah neh? Iya. Kok engko bagian sing kono engko cor-corane semene tambahi nggih? Nggih. Kayak gini iki yo. Marem. Ini iki lho sing tak goleki. Dua anak buah sing profesional. Tunggu apa iki? Pados rasa. Loh. Kowe iki ndak wong sing tak pecat kae. Nggih, Pak. Lah kowe rene golek apa? Iki pados rasa ya, Pak. Luru rasa iku ra nang kene manggone. Kono golek nang dadah. Iki musikku kok mbok jikuki ndak do ilang. Mboten Pak, among dulang semen bekas. Oh, ora iso. Kangge niku, Pak. Oh, kanggo iki kok tak dol tak nggo. Waki THR anak buah. Rono, aja golek nang kene. Rono. Aja golek.
Pak. Rumangsa pamu ta piye? Aku wis ora ngepe anak. Mergawe apa iku? Wis tak usir kok omah, aku wis ora buta di anakku kok sik Pak. Kalau sakniki pun nyambut damel, Pak. Mergawe apa kowe? Iki pados rosok. Lho anakku terima pakane ngene iki dapure. Lho ngene kok anakku gelem ngene mangan apane ngene iki? Heh? Rumangsamu. Aku iki anakku sisen aku. Mosok anakku terima golek rosok ngono dapure. Oh, ngene kok anakku gelem karo kowe lho. Serasa papek. Ya, Pak. Toh. Barangnya wis akeh malah aku ora duwe anak dua. Sesuk ana proyek nang Surabaya barang sing nyekel niki sing tak nyekel sapa ya? Aku malah bingung. Mas, Piye? sing adol rosokan. Nggih, kok kene, Tro? Tak timbangi sik ya, Tro. Heeh, Mas. Nggih. Untuk sepi kok, Mas, kok sithik iki. Heeh. Wah, mak 10 kilo ya, Tro. Biasanya kok yo akeh ya, Tro. Untuk sepi, Mas. Iki joko kono, Mas. Kok kono lho, Tro? Heeh. Iki lebarane, Tro. Heeh, Mas. Untuk sithik kok. Nggih. Matur nuwun, Mas ya. Nggih, Mas. Monggo pamit ten, Mas. Nggih. Wah. Saletra iku bocah jujur. Sakake. Sesuk iki ape tak jak dadi anak buah ae. Wong bocah apike ngono, Pak. Kapan sesuk nek arene ape tak omongi ah. Jikuki. Masuk enggak? Jikuki apa ngene iku? Kosokan. Mesti ndek iki emberku ilang iku mbok jikok ah. Kape nyolongane kene? Mboten lho, Mbak. Ndi goreng jek ndeloki, mesti emberku ndek iki mbok jikuki. Mbok colong ah. Mboten lho, Mbak. Oh, ngene iki apa? Mbak. Ngene iki mesti kowe nyolong. Yo, Dik. Iki golek pangan kok. Emberku ilang ndek iki mesti dicolong, Mas. Deloki go. Mboten lho, Mbak. Iki barang-barang bekas yang mboten kangge, Mbak.
Halah, wong nyolong ku mulo ana sing ngaku. Wes kono lunga aja nek kene. Gua. Malih ngono kok. Rane Mas ya. Rane Mas. Wes lunga sing ngaku aja nek kene. Iku apa? Lunga, lunga. Mas, Ya, monggo. ning adol rasa. Nggih. Ditanya saya. Wah, 13 kilo, Tro. Nggih. Heeh. Niku nggih. Nggih, sampai kilo. Retro lagi sih kan sesuk lo. Aku tak omong karo kowe. Ngomong apa? Wis go, penting kok terus Retro. Karo iki mang bayaran. Iki mang rasa. Matur nuwun nggih. Heeh. Ameh ngomong apa, Mas? Ngene to. Kowe kan wong jujur. Heeh. Kowe tak delok kowe ku yo sregep barendenya. Nek kowe tak pasrahi dadi anak buahku, tak kan nyekel ning kene iki sanggup. Apa pantes, Mas? Aku ya wong ora duwe kaya ngene mbok kon nyekel usane sampean sampeyan akeh. Lho, ngene to. Kowe iki wong jujur, yo pantes ora kerja ning kene iki. Ngono lho. Soale iki aku ape nyekel ning Surabaya. Sampeyan lajeng perusahaan teng Surabaya niku. Nggih, Tro. Nggih rasakan Ya rasaan iki tapi ning Surabaya. Lah aku tak ora ndek anak buah, Tro. Dene kowe tak kon nyekel ning kene. Engko kan iso bagi hasil karo aku ngono. ngoten. Nggih. Tapi jenengan percaya kalih kula. Percaya banget, Tro, karo sampean iki pokoke. Tapi Piye neh? kula manggone teng mriki tadi. Deng mriki sak anak bojomu ya ora apa-apa, Tro. Ngoten. Iki nek ngoten kula tak sanjang kalih bojone kula biyen teng griya. Heeh. Mungkin nek purun kula tak mriki meneh. Ya, Nggih. ya wis sandang balik bojone omongi. Besok pokoke kowe nek ape turun iki nek ape nggo mobil, nggo apa wis ora apa-apa. Pokoke penakno ya, Tro. Kowe tak pasri tenanan pokoke. Nggih. Wis nyuwun pamit yen. Nggih. Tak dongakno sukses sesuk, Tro ya. Amin amin.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho kok wis balik, Mas? Dek. Piye entuk akeh mau rasane? Alhamdulillah, Dek. Untuk sak mau. Alhamdulillah. Setara ning gone bosku. Anu, Dek. Ana kabar Iya, Mas. apik kanggo awake dhewe. Kabar apa, Mas? Mas yo awake dhewe iki wong ora duwe. Ning ana bos sing gelem percaya mbek awake dhewe. Bosku rasa iku ora duwe anak, ora duwe bojo. Lah, ini iki ana acara ning nggone Surabaya, ngelola perusahaan sing ning kono, perusahaan rosok. Lah aku kon ngembangno rosok sing ning kene. Berarti sampean dikon ngurusi sing nang kene. Heeh, ning kene. Aku kon nyekel ning kono, lah aku yo muni ngene. Mosok sampean percaya karo aku, Bos. Wong aku wong kaya ngene, wong ora duwe. Tapi jarine ora yakin nek percaya karo aku, Dik. Aku yo gelem. Yo jarine modal-modal mengko dimodali. Tapi bagi hasil, Dik. Berarti bagi loro, Mas. Bagi loro. Lah omahe kan kok ana sing nunggoni. Awake dhewe kudune kon gelem manggon kono, Dik. Manggon kono? Lah kira-kira kowe gelem apa ora tak manggon ning bosku kono? Nah, aku yo gelem-gelem ae, Mas. Timbangan omahe kan nganggur. Iya. Soalnya kan ana barang-barang akeh yang kuwatir nek ana sing wong ora bener, njuk barange kan ngono, Dik. Iya bener iku anjen. Lah nek ancen kowe gelem yo saiki ditoto alat anu nih baju-bajune. Saiki. Heeh. Ya wis ana aku tak nata gombal tak adane tas dhisik ya, Mas. Iya, Dek. Alhamdulillah, ana wong sing percaya. Ora wae dhewe. Lek, bro. Iya, Dek. Terusan. Yo. Bu. Iya, Pak. Tolong timbangno iki. Tak cilik iki, Dol. Mau iki tok, Dek. Coba. Iki ambek. Adil, Dek. Agak Dek. Langsung gak kentenan. Ya, siji. Bisa tambah sini. Iya, iki. Piro iki? Ya. Kan bisa, Dek. Nah, 5 kilo. 5 kilo. Ben yang ini wis ngono, Dek. Sepatu ya. Rame. Sing iki kan 20 ya. Bener, Mbak. Sing ben tok 15.000. Wis kabeh, Dek. Wes, Pak. Alhamdulillah ya, Dek. Selama awake dhewe dipasrahi kon ngelola rosok iki ya, pelanggane tambah akeh. Iya, alhamdulillah ya, Mas. Ya ora nyono-nyono lah nek ben awake dhewe kaya ngono rekasane. Saiki wis ya muga dalan rezeki awake dhewe, Dek. Amin. Anu, apa sini iki ditelor iki kabeh? Aku tak Bapak nang kono. tak nerusno ning gawe ning mburi sik. Sing ngrasakno sing sebelah tak usungane rene sik. Iki usung Tumpuk kon, Dek.
wes alhamdulillah ya, Dik. Alhamdulillah, Mas. Berarti awak dhewe dikai kepercayaan wong. Yo ora nyono ora ngira. Wes saiki wis awake dhewe di omah kaya ngene apike. Pancen Gusti Allah itu enak adil, Dik. Iya, Mas. Ya sing penting kan masih awake dhewe dhisik ngomong orang duwe. Angger kita kan berbuat kejujuran, kebaikan mesti ana walese. Iya, Gusti Allah tetep gak turu kok, Mas. Wong iku ngerti sing wong sing apik, wong sing elek tetep ngerti kabeh. Iya. Loh, Dik. Iku sapa, Dik? Ketane wong mes jajal, Dik. Di wenehi-wenehi ngono. Endi lah, Mas? Di kayak wenehi kono, sumbang-sumbang ngono ketake. Ayo. Lho, Pak, sampean Kowe nduk. Aku nek kok tak arep nanti sampean, Pak? Wah, lunga wae aku. Kowe iki omahe sapa, Nduk? Iki omahku, Pak. Lho, urip wis kepenak saiki. Nggih, lah sampean kok iso dadi ngene piye, Pak? Aku lho, kabeh salahku kok, Nduk. Lah omahe kae piye, Pak? Omah kae wis ilang wis tak dol tak mangan. Aku tak lunga wae ya, Nduk ya aku isin. Mas, Sopo? Mas. Aja mbok celokno bojomu. Iki lho Bapak, Mas. Lho, Aku tak Pak, jenengan no? Iya, Le. Sakit pundi, Pak? Iki mau wis mbok sak mlaku-mlaku sak urip-uripmu. Ya wis penakno ya aku tak ngono Pak, wae. aja masuk aja masuk. Aku Ini loh, Pak. Selama ini aku urip rekoso. Nek alhamdulillah aku saiki wis iso gawe kaya ngono, Pak. Ayo, Pak, mlebu. Ayo. aku rumangsa isin. Gak apa-apa, Aku minangka rumangsa isin biyen nyanyi aku tak ngono wae aku. Ayo, Pak. Sampai tetep Bapak.